aturaken konjuk patang sedulur-dulur ugi kasambut kasdu derek ngregeraken swasana wonten ing dalu sapunika mugi-mugi sangsah berkahi penonton sajak sayanipun saking konjo menika kadung tresna akhiripun ngawontenaken wujud kebiakan sekaligus kali season kebiakan saking ibu-ibu PKK Marek Belaras. Tumeten ingkang salajengipun inggih menika sampun pangurmatan kunjuk dhumateng sedulur kula mijil saking tlatah klub ugi Mitra Manunggal.